kang katingal aku saking sak lebeting wono lir boyo lir kang aran gedut boyo kang aran bekewo kang aran beboyo kang aran sumberik memolo aku ing prawatiyo polo kewan alas ingkang badhe ambek kalampai pun sang pakai pun sanggo anung ugi prawatiyo polo pantarangin tidak ing wujud jalmo kang pinjel saking telok ing wana lir boyo katingal tindak ing prantanya mati singa kumbang tindak ing sang mati singa kumbang ingat hamban kengabat-kengabat katanya sampai habis kalau baik para-para dirikan di paten pantarangin sang pati singo kumbang ingat tato senopati wotan ingat di paten lodoyo ingat makin wotan ing sak lepeting pertapan wotanir boyo waspada nomrat duri tembang tarangin inno igle no bangin damu waspada nomrat duri tembang tarangin leno bangin damu ilang nyawa bodi lagi
ngang soan Gusti Pangeh kula ngang soan Illa ing prawan ya kula kewan alas sabung samapta ing pare Ikan habik kau ikan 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 ikan
Telenging monolir boyok kang katon kaseliput dinding obo kang gereng obo kang bingit sengit amit amit gung lipang limung obo kang bingit sengit amit amit gung lipang limung sabto pro sabto pati calmo moro calmo pati kang katingal wujudipun calmo ingkang mungusak ing pucuk ing pertapan monolir boyok kang wonten dinding lereng Argobilis. Bicili pun salah satu kali calmo kang ambikal tindak ing para prajurit kang dipaten buat narangin ingkang lampu negosa nikita tos maskot anggenipun wayang ngoro original ngayahi wajib ing dinten punika kang katingal kridane prapanyo eyang wayang ngoro diparingi dalan apa diparingi dalan apa diparingi dalan
Titik kolomok sate Pateng kalah emayang koro Ungu saking sakroning pertama Suro Untuk penonton semuanya harap duduk kembali sing wonten kene-kene. Lebetipun terop sing wonten lebetipun terop jenengan kangge mawon, pesane tuan rumah Mas Gak Ketok Mbak. Sampai lungguh mawon. Kita ungkap memaafkanku. Bayangkara original. Original.
bro. Awas, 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 awas berot, awas, gandoli mas, gandoli mas, gandoli mas, gandoli mas. Wis mas, tenang mas. Lambaikan tangannya semuanya, kita salam damai. Oh coba depan mas. Mas oh coba depan mas, agak punya kiri mas. Terus aneh sih nanggap mas. Ono sukli ini barang mas, ono lampu ini barang mas, menaik lampu mas. Sukli ini sorotan penonton mas Dwi. Sukli ini mas, sorotan mas. Dari ke, amperki situasi buatan kondusif. Kalau saat rombongan Mayangkara original ngapunten ini buatan sakit nerusakan pagelaran ing dalu puniko. Pramilo, semoga kita paripurnane pagelaran buatan ing rikalenggaran dalu puniko. Aku tuh nangis ini. Sampun paripurno angin kulo sekeluar ko Mayangkara original atur matribun. Bok menawi wonten tidak tandui para rombongan ingkang kriyan nuju prana wonten ing bekali panjenengan sedaya. Kula nyuwun agunging pangapunten ingkang sakanakanipun. Mila akhir kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Thank you.
harapan. Oke guys, kita akhiri